menika. Sampun katur kanca-kanca. Para paraga Bapak Gedruk ingkang angkasa pisan. Mas. Ya. Mbak Dita, Mbak Ameh. Tesih nyawiji makarya sinarengan kanca-kanca para pamatri budaya Turangga Setya Manunggal. Ingkang wijil saking tlatah Tonggor Pacarjo Semanung Gunung Kidul. Atur pasugatan wonten para warga dusun pundi kok? Kudu selang lho Mas. Kudu selang ya Mas. Selang. Selang Ibu. Selang ya randu kuning nggih. Randu kuning. Oh, Selang itu kalurahan. Kalurahan Selang Randu Kuning. Heeh. Benar. Heeh, benar. Ketok banget aku pisan lagi dijak TSM. Aku ya pisan Mas. Alhamdulillah. Mangsaku biyen ceritamu lek arep kejak ulah bali ya. 2016 ya Mas ya ta.